Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak sebenarnya kok jadi wong kita juga harus maklum jaman ya. Cari buat dia. Oh, sing ulon. Cari wong edan, Bos. Ternyata wong edan itu apa sih itu? Apa sih itu? Dia. Kalau laku. Mulai. Cari wong edan. Rawang edan iki, Pak. Mikir rawang edan Kalbin Abang. Ayo. Celon lagan tak bagus gua. Pak kok ngene celon lagan iki, Duk? Kok kene iki renek. Ora mungkin kene. Kira-kira ora mungkin kene kok. Kuwi ora genah Duk iya. Takon telon tagan lho, Pak. Balik teko kono. Itu padane renek. Ya apa kene iki lho. Lah, saya kedua. Ah, kerdu RT 9 kok. Iya, Mas. Lek ini nek tuan-tuan nek kok. Bos ki lek wong edan, Bos. Nyata wong saruban. Parah. Ya kuwi, Bos. Jane kok di jero pasar. Iya. Oke. Ganawi wong sik. Wong waras. Waras koreke lho. Entek lho. Waras. Dia tau korek entek lho. Ya. Waras. Yo jenenge kan di masuk kok arah cari ya. Kakak uang ini bagus kecil kakak kecil paman mereka gak ada uang edan nih Pak katanya makanya roh uang edan berapa kaos abang berapa lek? Kulon tenan pura? Lagi ya? Mau ke kok kulon murun nang etan. Lu tak usir kon kulon. Lagi ya? Mau ke wis kok ngetan. Abang. Lagi iki ya? Oke, yuk. Tadi Bos. Oke. Bos. Celur ke dilajut lagi lur ya. Ya, keluar ketemu lur macam. Jokas kok. Aku dhewe sama tewas. Sak demam sak jenengane lho. Ya, yo. Ya, iki lho. Gak apa-apa. Iki tak goleki ning ndi? Wah, aku ki lali aku ki goblok. Piye kok goblok piye to? Jaya Mercy 00. Ya, Gini loh. Nah, apa itu? ora sekolah yang jarang tahun. Orang apa? Dia lagi Goblok ora
Juga nih kayak berburu. Oke juga negara guru. Nah, oke lho. Gurunya kurang ajar nih kok. Kurang ajar. Kalau jajalin itu tenetan. Oh, aslinya sampai tuh wong ndi to? Kereng-kereng lho mriko. Gempol. Gempol tak Oh. kuning kerang-kerang. Gempol ndi ta? Gempol kilen. Ulan-ulan gempol. Lah, Gempol kerep. Lah gempol kerep lah kono to. Kayak berarti perjalanan mencari kita suci ya, weh. Ten ora lali omahe. oh, lali omae. Urun. Kulon ya. Jogja. Tapi ampun njaluk ojek. Loh, ora aku ora njaluk ojek Ojek. nek di omahmu tak. Lah Kowe ra ora kowe mulih kowe lali omah dalan. lali omah, dadi aku nulung kowe. Ya ki dulu. Lah masih iki didamel kaya ngeten lho, STK-ne. Oh. Tapi yo palsu tok. Lah lah kowe kok iso kok nongo ketemu wong apik-apik ini. Mriko apik opo? Sewetan tambah bosok. Iso to, Bos. Aja. Ki bos ada bis, Bos. Sewetan saya bosok. Ora. Dewe Wadi. Oke, Wadi. Wah, ojo aku. Apa? Yo. Yo piye to? Ya. Nek ketemu padha kowe kedu to. Ye. Cegur kedu pas wong apik. Ya nek ketacati genjut. Oh, ngeten to. Iki berarti ngajak kekuasaan. Kerajaan. Tak goleki. Nggih, Mas kula pun tewas. Nek apa? Mas Mas nek apa? Setrum bedhe. Oh. Setrum yo gosong to. Nggih, wong raine bonyol. Dadine Ya kok tak strom pisan. Ini gak ilmu utik-utik. Lah. Kuwi, Bos. Ora ilmu goblok kok ngomong kene iki adek kuwi mau albo setrum iki. Ya. Kowe ya tambah bosok. Sampai ngerti nek kesetrum langsung. Iki ning anu kaya Mas Pian. Apa? Iya cah ngekos gunaku. Gak jadi Oke. setrum menawa nek pinter dunggahno karo gurune. Alah lolos setrum langsung mati yo Mas. Ora pas jempole saiki lho. Panjenengan pilih kaya Mas kulo sing niku kesetrum dhuwur niku lho. Oh, iya. Lah niku mah kaya jotos ya. Lah iki Pak Lurah to ki kok iso. Jadi sing bener arahnya Jadi kan lor kita menemukan seorang bapak yang lagi kebetulan sama Bapak Lurah. Ya Pak Lurah Dawan ya. Jadi kita menunggu Info. jemputan dulu info Ya. karena bapaknya lagi bingung bos. Lah. Bapak kula pun tewas. Bete Mas kenapa? Pun mati niki sakit itu. Oh. Kula tesih ada di kota mriku. Omae ndi? Gempol. Oh, gempol. Berarti gempol gemerep. Ngalas kuwi to kok. Bang lu belas arene ning. Yo, ora Kayak to. termulai ki piye? Ya, gila pemenang anu. Jadi kita nunggu dulu bos. Ya, Kita nunggu. kalau kita Aku gak duwe duit mabok. tak wae duit. Lah, kuwi lho kayak duit kuwi lho. Disangon karo Pak Lurah engko. Iki Pak Lurah tuh. Sopo? Iki Lurah to kuwi. Lurah Slagan iki. Ora ngerti lah lurah. Lah, kuwi lho. Lurah itu lurah ini ki. Gempol etan niku lurahe. Ya iki to. Lah ya kuwi. Kok malah berdedek ini. Lah tak jine Lurah lho, Bos. Lah kula kalau masuk kula di jotos ini lho. Iki bedhe mergo kaca banyu. Mulane. Kena bedek. Pun waleh to mriko berarti jalo nang kene. Kena bedek nih lho. Biar. Lah yang main malah tumpul-tumpul nih. Gak pikir kok gitu. Tak pikir oh kono. Iya dikeroyok. Oh, gak apa-apa nek kono. Gak. Lah, Ayo bengok ayo kene. yo kono yo Rene. Watuk dulu. Watuk kok ngombe Sprite. Yo. Kene kene ayo kene. Lho, lurane kok aja kakek rokok. Ojo kakek rokok. Kerang saiki. Eh? Kene. Lah yo kene menak. Amal Bogor. Tur, tolong tukane es tur apa-apa tur. Kuwi banyu kok iso. Lah ini yang ngomongin wong ning dalan kon. Lah, Ya ora apa-apa kene pene sehat. Kalau disikat wong rene mah bongko. Ora ra wis to. Godo-godo sapang lho. Perute jenengan lho sing aku iki wis di Lah aku wis pindah kantor. masih mun
stres kok. Obong. Ya, Lho, iya, aneh. obong kena apa ngono lho Pak Lah Dik. iki kayak pian blong. Iki apa? Kenapa pian? Kenapa kayak orang kadung e? Lah tapi kok ngajak geger aku. Lah, kuwi. Rupane yo mirip-mirip iki. Lah, iki. Kuwi kok kebarane iki kok. Saiki malah halus sih. Halus. Omongane ora. Mulai kasar ya? Kemarin kono arep ngajak geger kula ini caru gempol. Iki kudu bos, percaya bos. Lah, kuwi lho, Bos. Bos kok dulur lanang iki rek. Wis petuk Niki, pripun? Mas kula amat tewas. Dudu tak done nek ora iki maksudnya. Lah, kuwi lho. Saudara kita. Dedang, siap, Wah. makasih. Oh, kata adek kula bakal degan dan dia kula. Lagi malah bakal laki. Aku bakal laki. Lah kula aki kula numper-numper galen dinggo kali ibu. Kita sudah ngikut isene apa? Akikmu watu apa? Kita kebal mau. Bukan paran kula. Kita piye iki ceritane piye wis mangan urung rek. Bukan kan mangan malah buntu. Ada kon ngetan kon rini. Ya pengen sapa to kok ngokon ngulon. Lah masa iki Musuh iki ora ngusir kan musuh. iki lho jambul-jambul kaya mas kula. Saya mriki mas sampe Ora. Musuh iki kedute digo. Lah ya wis genah jane arep mlayu rono, mak wale rini. Ya pengen bangene. Gitu. Pakai bunda goblok ke sekelarang garang tahu. Ya jenenge disetrum. Padha gak Lah jadi setrum mati dah gue. Jempolnya kilo cedik ngono lah. Timbane pengen ngulon kadung. Arep gua sodel kuwi. Lho. Mau disodar. Lah kono mulai ilmu penyederan. Lah ning kono mulai kayak preman ning kono aduh. Aku dilalone to. Lah kayak Pak Slamet mirip lho. Kayak bapak gua. Murah Jawa. Kayak bapak gua ada, Bang. Mulai gubernur sini. Bisa halus ning etan, mulai ngenes ning kene. Lah mlili lah kira. Kon wong kan ngalih. Nek iki kayak Mas Pian bujur. Lah, Mas Tapi Pian, yang mana yang ganteng. Ganteng asline aku iki. Ya tapi ning kono ngajak butir ke aku ya iki stres. Oh, stres. Ini anu lho. Ya ini persis Mas Pian. Yo. Tapi tembe kok ngajak bulu-bulu Bulu-bulu ki piye? arep jengkol. Iya. Alah jengkol. Ora nyompo ngajeng jengkol. Dadi kene pi. STK ning ngenten lho Mas Kloy. Mboten sing bunder mendegekne Mas Yonek niku. Kowe taruh dipotong dek no gelem. Apa nih? Rambutnya. Aja engko dipotong buku dhewe. Oh, Aku mang potong setruk. potong. Lah ngerempong setruk engko digundul. Masa gak gundul setrum. Masa gede Deh, kula gundul mari stres iki kata potong. Ora apa-apa buka. Maksudnya potong rapi. Lah dadi dua nas ngomongin lho. Ukurane sentimeter lho. Oh, ngajak engko aku yo cilik kalau berasing. Lah iki lho besetan tok kene opo iki. Kena stroke. Ora kesasak opo mbok ning Dipecot ta e? Hah? Dipecot. Kowe pecot sama Diman. Ya. Sama Diman mriko Mbah Diman. Mun tewas. Tewas. Pun digate anu niku lho. Ya kesetrum iki. Tewasnya kesetrum. Nggih niku malah tuwekane Mbah Madiman. Lah Iya. iya. Yange jongane ning gempol wedi Mbah Madiman. Radio mriki Pak Wojono. Iki Pak Won. Aku Pak Won. Lah tapi ning kono malah mlili gak iso nyantai wong. Nyantai iki ngene ibarat kowe tak kei rokok. Ndak kae rokok malah ngamuk-ngamuk teku. ora. Kamu wis sedot sik. Entek rembet nah. Bledas rambut kula engko. Beda apa mercon mungkin to. Kareng ngombe. Lah ngono genane kon. Ora iso buka wi, jek segelan kok. Gitu. Takut, Tok. Diuntir Iya to bebek. Oh, teknya mboten genah ya. Ses. Kowe dak keran ya. Ora sah e gak Wes lur dah vlog Iki baru malam ini saya alami. bisa akhiri. Kok malah ngombe Kan. Orang ngerti. Juga menolong. Mbon kuwi. Wes lur dah. Status iki padha arep ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Waduh digiji nih.